Senen Legi njaluk awor Mbah Buyut. Senen bengi ing wulan Januari taun 2010. Sakwise sedina nindakake poso riadoh Senin Kemis, Mbah Wirya arep mapan sare. Nalika durung sare kepati, isih ing kahanan sare liyep-liyep, setengah sadar setengah ora. Dumadaan Mbah Wirya krasa ana sing gugah ngoyok-ngoyok sikile karo celuk-celuk. Mbah Wirya, tangi Mbah, aku buyutmu pengen ketemu. Mbah Wirya geragapan tangi, ora wedi, mung kaget. Banjur lungguh sikile diselonjorake. Paningale sing isih awas, pas padakake sing mapan ana sikile. Ana cahya sak klungsu manter. Lan aneh, atase mung cahya kok tata jalma, matur kanthi cetha. Kowe kuwi sapa? Kok nyeluk-nyeluk? Ngerti jenengku barang? Pitakone Mbah Wirya. Jenengan ki piye to, Mbah? Karo buyute dhewe kok lali. Sing ngrumat aku dhisik rak simbah to. Mosok karo buyute dhewe kok lali simbah ki? Kandhane cahya kang manter kuwi cetas-cetis, kaya suarane bocah cilik. Kosek, aja kleru tampa, putuku. Buyutku kuwi akeh. Kowe kuwi buyutku sing ana ngendi? Buyut saka Jakarta, saka Bandung, saka Semarang, apa saka Pontianak? Coba kandha. Kandhane Mbah Wirya nelesih. Aku iki buyutmu kene, Mbah. Buyut sing lair ning Klaten. Aku iki buyutmu tenan, ora ngapusi. Ibuku saiki ya isih nang kene. Aku Senen Legi. Wis cetha to, Mbah? Jawabe cahya sing ngaku buyute Mbah Wirya kuwi cetha. Oh iya, saiki aku mudeng. Apa kowe anake putuku Emi sing lair dina Senen Legi minggu kepungkur? Mbah Wirya saya nyethakake pandugane. Iya bener, Mbah. Aku putrane Ibu Emi, Mbah. Aku matur nuwun, Simbah wis kersa ngrumat aku. Aku njaluk ngapura wis ngrepoti Simbah. Lan aku ya arep ngrepoti njaluk tulung Simbah meneh. Rak ora apa-apa to, Mbah? Buyute njaluk tulung. Ora apa-apa. Kowe njaluk tulung mbah buyutmu. Watone kowe ora ngganggu gawe marang keluarga lan tangga teparo kene. Wis, saiki kowe ngomongo, arep njaluk tulung apa? Waton bisa lan ora larangan. Aku arep nyoba ngleksanani. Jawabe Mbah Wirya nyagui panjaluke buyute. Kuwi lho, Mbah. Sing mapanake aku ki durung pas. Mosok aku dipapanke nang ngarep omah ngisor cendela. Mengko lola laline yen banjur didak-idak wong-wong, piye? Mengko yen ana wong buang banyu nang ngisor cendela, harak nyiram aku marai kademen to, Mbah? Yen nyapu apa nggawa uwuh diparakake ngisor cendela, rak marakake kelilipan mripatku to, Mbah? Mula aku nyuwun tulung jenengan ya, Mbah. Pindahan aku awor Mbah Buyut, Mbah Wirya kakung. Aku iki somben ya gedhe lho, Mbah. Yen aku tetep nang kene terus dilalekake banjur didak-idak uwong, apa ora mesake?
panjaluke cahya buyute Mbah Wirya karo ngandhakake kahanane. Ngrungokke panjaluke buyute sing isih wujud cahya, Mbah Wirya dadi kelingan lelakon sadurunge. Emi putune sing nyambut gawe ing perusahaan furnitur ing Jakarta, sing diijabake gek bubar lebaran, ngebel marang bapakne sing ana Klaten, ngandhakake menawa kandungane krasa lara. Wis pirang-pirang dina ngalami pendarahan ora pampet-pampet. Kamangka lagi ngandhut kira-kira 7 minggu. Dokter Jakarta wis seleh ora bisa mertahanake kandhutane. Kepeksa kudu digugurake ngelingi lan ngeman keselamatane ibune. Kahanan kuwi mbok menawa amarga pegaweane Emi sing klebu abot kanggone wong ngandhut. Kudu munggah mudhun gedung tingkat tanpa lift kanggo mriksa barang-barang produksi sing arep dipasarake. Mula kandhutan sing senom ora kuat dijak nyambut gawe kaya mengkono kuwi. Akhire Emi ngebel bapakne sing nyambut gawe ing rumah sakit ing Klaten. Sidane Emi diobati kanggo gugurke kandhutane ing rumah sakit. Sakwise kandhutane gugur, banjur dikiret. Pak Haji Karno, bapakne Emi, masrahake buntelan marang Mbah Wirya, njaluk tulung kon ngurmat, kon jawab, lan kon ngubur buntelan kluron kandhutane Emi putune. Gandeng wujude isih rupa banyu jendel semu abang. Apa meneh umur kandhutane lagi kira-kira 7 minggu. Dikira durung kalebu bayi kluron. Mbah Wirya anggone ngrumat ora kaya umume ngrumat kluron. Anggone ngubur ora didokok panggonan sing kiwa utawa ning kuburan. Senajan pangrumate kluron kuwi pancen kanthi diwadahi cepukan, banjur dibuntel mauri putih kaya dipocong barang. Nanging sing ngubur mung kaya umume wong ngubur mbing-mbing utawa ari-ari, didokok ning tritisan ngarep omah. Bab iki jebul mujudake sawijining kesalahan. Piye Mbah? Kok malah nglamun? Ora apa-apa to Mbah? Buyutmu ngrepoti njaluk tulung Simbah. Tur maneh kuwi Mbah, kok dadak ditalani barang awakku kaya pocongan. Harak jimpe to Mbah aku? Harak keju to Mbah aku? Tulung diuculi Mbah tali pocongku. Buyut sing isih wujud cahya kuwi saya nandhesake panjaluke, nyadarake Mbah Wirya saka lamunane. Yen kaya ngono penjalukmu, aku ora kabotan ngleksanani. Nanging gandeng kowe kuwi isih duwe bapak ibu lan mbah. Mengko aku tak taren dhisik karo mbahmu lan ibumu. Yen sarujuk, sesuk bapakmu sing wis bali ning Jakarta ben dibel mulai sedelo, ben gendong mindahake kowe. Kandhane Mbah Wirya nyagui. Matur nuwun Mbah. Yen Mbah Buyut saguh. Mbah, sesuk yen mindah aku, tak jaluk aja lali nganggo jarik lan selendangmu sing paling tok senengi ya Mbah. Selendang sing tok senengi rak sing rupane ijo to Mbah. Jarik sing kok senengi rak sing corake bulus angrem to Mbah. Kandhane buyute gawe gumune Mbah Wirya. Kok kowe ngerti yen selendang sing tak senengi selendangku sing rupane ijo, lan jarik sing tak senengi jarik sing corake bulus angrem? Ditakone Mbah Wirya pengen ngerti kewasisane buyute sing sejatine durung sepira umure iki. Aku ya ngerti wae no Mbah. Lah wong aku iki pancen buyutmu tenan kok. Aku iki dudu buyut ngaku-ngaku. Dadi aku ngerti kesenengane Simbah. Aku iki sok mben ya bisa gede lho Mbah. Lan aku sok mben ya arep ngadang ibuku kanggo nulungi. Lan aku ya arep ngamping-ngampingi Simbah. Aku arep bantu Simbah. Mbah Buyut, ketoke wis cukup aku matur karo Mbah Buyut. Saiki aku tak pamit karo Mbah Buyut. Simbah ben ngaso. Wis ya Mbah, aku tak bali. Pamitane buyute Mbah Wirya sakwise rumangsa cukup keperluane.
Sakwise dirembuk karo anake lan putune, pinangka simbah lan ibune bayi kluron. Lan kabeh padha sarujuk. Mbah Wirya banjur kongkonan Emi supaya ngabari kakunge sing wis bali ning Jakarta, supaya pamit mulih Klaten dhisik, sak perlu mindah kuburane anake. Dina Kemis sore garwane Emi teka saka Jakarta. Dina Jumat esuk bubar nindakake jamaah salat subuh sak keluarga. Mbah Wirya, Pak Haji Karno, garwane lan Emi. Sakwise ndonga lan jawab niat arep mindah kuburan si Jabang Bayi Kluron. Garwane Emi banjur nduduk kuburan cilik kuwi. Ora jero, watara mung 40 cm. Nalika buntelan mori putih wis ditemokake, kabeh padha gumun. Atase diuruki lemah, lah kok morine isih tetep resik. Ora reget. Mbah Wirya banjur kongkon nguculi tali poconge. Sauntara kuwi, Mbah Wirya ya wis nyempakake jarike bulu sangrem lan slendange rupa ijo. Jasad sing wujud banyu jendel semu abang diwadahi cepukan lan dibuntel mari putih kuwi. Banjur dibuntel jarik sing wis dicepakake. Garwane Emi banjur dikalungi selendang ijo kanggo gendong jasate anake. Sakwise kabeh wis samekta, jasad kuwi banjur digendong bapakne digawa mlaku menyang kuburan Pengkol. Sing layat ngetutke mung keluargane dhewe. Ing kuburan Pengkol, Pak Dene Emi sing kebeneran dadi juru kuncine makam wis nyapake duduk kuburan cilik ing sandinge kuburane Mbah Wirya kakung. Tekan kuburan, jasad bayi kluron kuwi enggal dikubur. Yuruki lemah lan diwene tenger boto papat neng dhuwure. Pancen gumenake prastawa iki yen ditonton umure kandutan sakjane durung ana 2 sasi, malah lagi udakara 7 minggu. Nanging kok wis ana roe. Pancen alam roh iku alam gaib. Manungsa winates banget pangertene ngenani alam gaib utawa alam halus. Kita ora ngerti sing nemoni Mbah Wirya kuwi bener-bener arwahe anake Emi apa jin korin sing jarene ana bareng laire saben ponang Jabang Bayi. Bab iki tak sumanggakake marang para maos sing luwih mangerteni babagan ilmu agama, utamane ngenani roh. Lan sing tak gumuni, atase bayi lagi 7 minggu jroning kandutan lan lair ing alam donya kanthi ora sampurna, lagi sawetara seminggu. Lah kok wis bisa wawan gunem kanthi pikiran kang patitis. Kamangka bayi sing lair sampurna umur semono kuwi durung bisa apa-apa. Bayi lair sampurna umur 2 tahun wae durung karuan bisa dijak wawan gunem kaya mangkono kuwi. Iki temen-temen keagungane Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen Gusti Allah ngersakake apa sing ora bisa, barang mau kalau kaya ngapa mesti tetep kelakon.